Terus nek jerene dawuh Kanjeng Nabi, nek dawuh Kanjeng Nabi malaikat tidak akan pernah berhenti membacakan istighfar terhadap diri kita selagi kita itu memiliki suguhan yang kita niatkan untuk tamu. Carane ngene no Pak, mbuh enek tamu ora enek tamu. Selen tapi nalikane nyeleh niatono iki engko nek enek tamu. Tak aturne tamu. Raketan ngopo lah banyu. Gus kula ora duwe apa-apa, duwe kula panenan gedang. Selen ning kono. Kok enek uang takok, ki enek acara apa? Nyuguh tamu. Nyuguh tamu. Lho tamune sapa? Ya ora roh. Lah engko nek gedange wis meh mambu, panganan dhewe. Sesuk rambutan panen ganti rambutan. Takoni, lho nyapa kok ning kene iki? Nyuguh tamu. Nyuguh tamu, nyuguh tamu. Karena selagi kamu itu memiliki suguhan yang kamu letakkan, kamu niatkan untuk tamu, malaikat tidak akan pernah berhenti memintakan ampunan terhadap orang tersebut. Kayak ngono Pak, istimewane nyuguh tamu iki kayak ngono kuwi. Nyun sewu, nek sampean ra percaya, delok ning panggenane tiyang alim-alim, apa kejajan iki enek riyo tok. Sampeyan delok ibuku luwih ekstrim neh. Ben dina tamune ken maem, budrek aku. Gak mampu aku dadi bunyai. Ben dina cetuk sapa kan maem. Tapi aja kok nggih alasan terus kowe ngedrop omahku. Ngono aku wis jibek kok. Kok kowe malah mlebu pisan, guling aku tak melayu ae ning Margono. Ora dingoni ritek ra apa-apa. Ya tenanan. Loh, aku iki jamane aku malah kelingan Mbah Yaibat. Mbah Yaibat iki foto sing ning tengah iki. Mbah kuwi sedaya putra-putrane mbah kula niku memiliki gaya entah itu keponakannya atau alumni atau santri mesti wis mbuh raketang duadak digodhog mie apa piye iki mesti le mangan kula duwe bulik niku ya ngono kok ra mangan wis duka-duka dadi sing digodhog mie dadak apa bareng digoreng ndok apa piye sembuhne mine wingko wis mateng tenan apa setengah mateng apa kemblondoten wis pokoke ndang mangan dadi ngoten niku suguhi lho budayane teng mbiyane kiai njan sowan teng ndi engko nek mesti enek suguhan nggih to beda karo omahe dhewe Pak enek jajan ya riyo tokno ngono ritek urung sampe kupatan iki kok kukuti ngiri tok lah kuwi dosamu akeh ya ora rontok-rontok lho Gus jenengan ngoten niku menyinggung kula niki miskin lho Gus lho raketan ngopo Pak banyu sak ceret kan ya iso to Pak nggodhog kosik banyu sak ceret diniati nyuguh tamu ning yo aja nemen-nemen mosok banyu sak teret to Pak